Alhamdulillah ngirangi anggaran. Ngene Mas. Iki iso nambani Mbak Lucy. Lho nggih. Lah nek wong ngene iki iso nambani Mbak Lucy. Oh, ngoten nggih Mbak Lucy seret. Lho. Tak kira waras. Tahu gendeng ya Mas iki? Niki. Heeh. Nggih nate tapi rong wulan. Heeh. Mbak Lucy sampean gembok isik ben waras ngesakne kok. Nik. Assalamualaikum Pak Sun. Waalaikumsalam. Ngapunten ngenten iki pun keahlian kula. Enten tiyang semaput, enten tiyang edan. Sedaya kula saged nambani. Nggih. Ngeten iki biasane nggih rada kemanjingan sesuatu. Oh, ngoten Mbak ngoten. Nggih. Mesti enten sing aslupi ngoten iki Mas. Lha nggih mesti to ya ngene iki kula lek kula langkai sepindah niku dereng urip. Sik rada ambekan. Sik kerembuk-kerembuk ngono. Kerembuk-kerembuk. Kula langkai kaping kalih mengke sik ambekane. Jenggelek ngono. Ngoten ta ora iso abus ngono urung. Kula langkai kaping 3 iso ambekan. Kula langkai kaping 4 iso lungguh. Kula langkai kaping 5 mikmu mati. Mike mati siji. Nggih niki mesane nggih mau dilangkai. Mesake wong kaya ngono ngremumuh. Ki nek jenengan langkai kaping 3 kok mboten urip, pateni sisan. Dipateni pisan. Iya. Mesakne jabang bayine si sapa? Dodo Waskita Harya Dimejo bojone 5 Banjis toyo. Assalamualaikum salam. Sing manjing jiwa ragane Dodo kuwedi men toyo. Metantangku. Aduh. Assalamualaikum salam nggih. Gek lali ora katokan. Sik. Wis tangi ger. Tangi le. Kok kemeritik ya apa? Ngono. Waras to? Wis nyisih ya Mas. Waras niki koyoke tapi sik tekono koyoke kok urung tak sadar to. Sik. Wet, piye? Wah, apik. Enek sing medhot. Yo, aku pas dilangkai mukaku. Sik to koyoke kok glembing to niki Mas. Kaya urung tak sadar ngono to ya. Urung tak sadar kuwi dadi kudu ditelesi, Mbak. Kula sempurnakne riyen. Disempurnakne. Mergo niki ki sajake kaya uteke niku dereng tak Uteke gendeng, ya toh? lokak niku tau Nggih. gendeng kumat. Nah nggih, ngeten iki. Edan taun, Mbak. Nggih, assalamualaikum salam. Ndang mari seger waras. Ya, Ger. Wis angkat. Sadar. Ya ngene iki lho aku sing ora tau. Yes. Gendro Oke, ora. Mas, kita mrene. Pripun, Pak? Krungu Pak Ceprut to. Kowe gek ndang gawe pabrik idep. Kenging apa? Kei cap jempol. Kula nek masalah cap jempole mboten masalah. Lah apa? Ambune pesing. Saiki ke oren. Lho. Wah, Mbak, ngalih rono, Mbak. Iki nyapa to kok iki malu kabeh bodho Ngalih iki. ki mang demite ngalih rono aku ro. Demite Mak kleyang, heeh. Alah mboten napa-napa nggih kersane to Mas. Ya pisan-pisan kan dereng enten tet kembali dagelan nggih. Demit barang kok pengen roh pabrik jempol Iya, lho, pabrik. Assalamualaikum salam. Assalamualaikum salam. Jabang bayine ning komet, sakne jiwa ragane. Sake jiwa ragane. Gadul. Waras le. Jabang bayimu wis tak celuk le. Piye le waras le? Piye kowe ngerti apa kowe? Kok gelantong deh. Apa kuwi? Kowe ngerti kuwi apa? Kuwi apa? Kuwi ngono jagung jotho. Untuk kok langkae kene ndekne sing budal. Ya gendrone masuk jru. Wes ora sida. Ngono kok nesu lho. Dilangkae kene kan Dadi wong ki sing sabar. sabar, Mbak. Ora pareng nesu. Sampeyan kuwi guru-guru ki digugu lan ditiru. Iya. Iso menehi contoh para murid-muridmu. Ngono lho ya. Nggih. Guru aja nganti dadi gunem. Nah, guru aja dadi gunem. Neng iso dadi gurem. Ning iso dadi ya gurem. Gatel. Gurem gatel kuwi. Piye contone? Sampeyan mang kan guru olahraga to? Nggih to. Guru olahraga itu harus sehat jasmani rohani. Rohani. Iya, Mbak. Fisik harus dilatih. Nggih to. Lek jogetmu ngono ku mah ya kurang hot. Lho ora hot piye joget kaya ngono panase lho, Mbak. Lah iki kok ora padha? Lah mbok kok jogete kuwi piye to? Iso joget Sampeyan ora ya kuwi? guru olahraga ngisin-ngisini muridmu lho kowe. Kula bingung kali tempo. Kenapa? Nek? Anu piye to, Mas? Tempo sak pira ta, Mas? Mas. Ngene. Heh, sampe ta? Heh. Yo, hey. Lo. Gak pas to. Piye to, Dok? Piye to? Kok Pasno irama Mangkane musikemu. kuwi lho aku nek joget iki gak iso ngepasno. Jenggelengane iki pasno tak gentak Piye ta? jeng. Iya, pase piye? Wah, angel marek iki lho guru olahraga. Mas.
Walah. Buka sini. Dat. No, angel meneh dari Ya Mas. Yuk. Buka sini. Kok gak iso ngepasne iki Eh? nyapa lho kowe iki? Piye? Iki mas yo ora iso kaya ngono Piye tata? Cuwites bocah iki. Lali aku. Mas. Oh angel mari. Buka sini. Nah, Ketak-ketak jeng ngono. Ya ya. Mana lho Mas ya? Jo. Urung ora ngono. Oh takut. Aduh. Ora ngono. Piye tata? Ini lho. Ngangil mari. Ayo. Yo. Lho. Kowe jarene tak gowocut nggoku kowe. Lah aku bolak-balik kok ngono wae. Coba ya, timbangi Mbak Lucy ngaturke janjine. lali janjine. Oh, Sarah Argentina. Tak kira gigi. Oh nggih, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Khususipun dumateng Bapak Joko Bapak Joko. sekeluarga, Bapak dan Ibu Joko niki Nggih. pecinta ingkang remen nguri-nguri lan ngurip-ngurip kabudayan. Nggih. Malah remen ngurip-ngurip. Jadi Masun Gondrong niki diundang beliau sampun ping 13, bayangno to, he? 13. Asli nih. Asli demi Allah. Aku iki wis lek ra wis ping 7 ping 8 aku selali sampean. Ini ki Pak Joko niki anggota DPR. Lho, bengi iki. Bengi iki sampean ya cek ditangkap iki. Wis ping 7 8 iki. Mate mau di opo ya ditambah nih? Ya sampani to. Saru. Piye? Loh, piyai iki sing wis ora anu kok wis turah sembarang kok Pak Joko iki. weweh wong Ya tapi wis ditangkap bola Bali. Napa Ora malih Pak penting. Sun ping 13. Justru beliau itu wong sing asih karo seniman, Asih ngerti karo lek seniman seniman. sepi diundang Mas. Sampun Undang. nyapa-nyapa. Dulu. Pak Joko ngopi lho ngundang wayangan Raja Kek lho. Ngopi wae. Ngopi tok lho wayangane kafe ne. Pak Joko menika dono weweh piyayine gapyak semanak kali sinten mawone dirangkul ngono lho Pak. Mun ngertos berarti. Lho Pak Joko. Sing pundi to Pak Joko? Lah menika nyuwun sewu piturut dalu Pak Joko. Nggih. Ndi? Pak Joko. Ndi? Mau sungkem ta? Yo sampun, Endi? pun biasa kok kali Pak Joko. Endi? Teng pundi wau Pak Joko? Wau teng mriku. Wong ya kemero, Pak Joko biyane gede dhuwur. Alah nggih kok mau. Wis plek aku. Agem kumis. Lek sapa? Piyayine sabar lembah manah. Wah, niku piyai nembe nandang gerah. Dadi Oh, nembe ngoten. sayah bibar acara menika. Dadi monggo dipujekne mugi-mugi enggal sehat, Amin. kalimpahaken rezeki ingkang kuwathah, ditebihaken saking sedaya sengkala, Amin. bisa mengemban amanah masyarakat. Dadi Pak Joko itu piyai sing ora lali cikal bakal. Oh, Dari iya. rakyat Betul. untuk rakyat. Nah. Nggih. Matur sembah nuwun Pak Joko. Nggih. Niki diaturne lali janjine. Lali janjine, Nggih, Pak. katur para pamirsa. Wah, nggih niku wonten bapak kula wis Sinten, Mbak? Pak Sinten lali aku asmane, tapi lek wajahe ora lali. Lah, ngono ku lho. Kadang-kadang ya ngono. Piye? Aku lek Angger Pak duwite- Sugito. Duwite lah entek ya Sugito, Suhito, Suhari. Masa ning nggon aku ngejopi subuh marane ki ngenteni ning cakruk lho. Aku sik dasteran. Wong Aku subuh-subuh ya gak gawe apa-apa to, Le. kok kak yo Ayo ora subuh-subuh ngejop kabar-kabar. sindian lho. Oh ya. Ya, Nggih, monggo diaturke monggo. lali janjine. Lali janjine seragenan. Asik asik masik. Asik asik asik. Asik asik asik.
sih ta. Sing kono ora masalah. Sing masalah siji. Apa ta? Sabar nggih, Mbah nggih. Nyapa ta? Bae ngantek. Kuwi karo mbayan ki saya padha ragu padha karo aku. Ragune piye? Lanang apa wedok jane. Lah ngene iki ya wedok. Polahe koyo lele digedhik. Tapi seneng. Malih Mas. Babe. Malah ya malah wong alus aku ya krungu mbok anggap kopo aku. Alon-alon nak ket. Janjane kowe ning nganti bermasalah. Kok karek njumbuti to lho. Ketoke kandungane iki ketek masalah iki. Mbak sampean aja pola ngono ya, Mbak. Lah piye lho Mas? Jaga kesehatan. Frustasi deh, seneng karo aku tak tolak dadi polahe kaya karepe cari perhatian. Oh ngono, napa nggih to, Mbak? Piye tak takoni? Arang jawab. Sampeyan napa riyen seneng kali Mas Komet mboten di wales? Orang aku. Sinten to Mas? Sampean. Lare gendeng niki to? Piye ta? Komet pundi to Mas? Nggih Komet niki ta bocah sing bagus dhewe sak keluargane. Alah bocah rupane kaya luwak ngono kaya apa? Tapi kan gak anyang-anyangan. Duh. Kok anjang anyangan. Nggih, kula gandrung karek Komet. Ya ampun sampean ku sing didelok apane? Tapi kula pas meteng kok Mas nika. Lho, kowe ape dienggo tutup, Met? Lho ora. Maksud ra kuwi tak tapuk. Lah kene pas meteng ki yo tegese kene wis gadah pasangan to. Maksude ki nyidam, nek gak dituruti bayi nek ngiler. Ngono. Kaya anakmu kok lho. Piye? Mendino sak bak. Kula nika pas meteng nyidam, dereng keturutan. Heeh. Nek pas meteng pertama niku nyidame bebek. Oh, nggih. Meteng kedua nyidame lengo tanah. Nah. Meteng ketelu niki dereng nyidam napa-napa tapi rada duwe kelainan iki Mas. Kelanane Napa? napa? Nyidame kok pengen mecelin ndase dagelan to Mas. Oh, ya. Aja turuti kuwi. Anu aja tokno ben ning jero wae. Kok timbang baca ndase kedagelan? Lah apa ijek ning jero posisine kita kerjakan apa piye? Lah kowe kok. Lah cek bayi wis ngancam dagelan e. Nggih. Kowe kok malah ngomongmu menjerumus pelecehan kepada seorang wanita? Sing ngetel kelecehan sapa to? Kuwi mau ayo. Kuwi mau apa? Loh. Ngomong aku ngomong meteng kowe arep mbok nandangi he? Maksudnya Kowe arep mengarah kepada pornografi he? lah wong Ngono kuwi ora oleh. Urung lahir wis ngancam dagelan aja. Ora oleh. Ngono kuwi dipersani penonton ora waton. Apa iki? Ngapa iki lho? Olahraga tangan. Ngapa kowe iki? Tangan kula Arep gringgingan. ngerogoh bokongku. Mboten kula kalih. Bareng teramek karo aku. Mboten Mbak, kuwi sungkan kalih sampean. Kowe guru lho ya. Tenaga pendidik sing apik-apik kowe iki aja pecicilan. Mboten kula niki lho komen sing pecicilan. Oh
ngene iki. Anu latih kelenturan, Mbak. Apa ngene iki? Anu iki lek lemes apa ora ngono. Dina kowe karo Ora nambah guyon, Mbak. Ngene lho. iki diperesani Pak Joko. Aja kaya ngono. Ditanggap. Iya, Aja iya. kaya ngono kuwi. Ngapunten, Pak Mbak. Joko meresani saka YouTube. Karepe guyon. Piyai Kang Monggo Dhuwur. dilajengaken tembange niku sing enten Masih. Piyai ke sing dihormati Piyai Kediri. Nggih, nggih. Yuk langsung bersama Kidung Manggala. Lagune sing entek. Aja kaya ngono kuwi. Malah bocah mider kok. Lah biasanya setelannya kan gak ngono kita oleh. Mboten Mbak guyon. Lanjut. Kurane ki, Mbak. Maaf ya. Aku mbek sampean ki sungkan pekewo. Nyapa? Unggah-ungguh. Ya kudu ngono, Lah, kepada ngono. semua wanita itu kudu Betul. duwe pekewo, Nah. saling menghargai, saling menghormati. Betul Mbakmu lho. Nggih, Mbak. Perempuan tuh harus dihargai dan dihormati. Nah, Paham apa ora? paham ora we? Paham aku. Apa kamu mengerti? Hah? Mengerti? Ngapa to? Yo, Hanya. iki mesti bar mangan badang gitu. Lah kok iso? Menghormati. Lho, karek golek sabun muka. Sabun muka piye malah ngidoni kancane sih. Lah iya ratane. Biasakan kalau olah vokal, kamu menyanyi, berbicara itu artikulasinya yang jelas. Umpama kowe lek ngadepi muridmu toh, Ya. umpama selamat pagi anak-anak, Nah, baik ini kemarin contoh sudah dak belajar jelas. apa belum, ngantuk muridmu. Ngantuk. Beda lah kayak Pak Guru apa? Selamat pagi anak-anak, sudah makan apa belum? Nah, mari kita belajar pagi hari ini matematika. Nah, mesti buat muridmu sing ngantuk mesti bakal melek. Betul. Pak Sun. Sing liyane sinden iki mboten enten ta, Pak? Oh iya, niki cerita Kowe asli golek kita di critakno. sini piye? Kepiye, Iki kepiye? pengenane ngajari lagu keliru. Iya. Bisa lagu tradisional, ojo lagu saiki-saiki lagu cah dewasa. oh, gitu. Gundul-gundul pacul-cul, Terus? gembeleng. Ya bisa diparai. Heeh. Yang satunya lagu nasional bisa. Heeh. Halo halo Bandung. Iya, terus? Dulu nadane keliru. Piye? Halo halo Bandung dong ya cek gundul-gundul aku ngono. Iki asli. Ini tenanan kowe kok Tenan ngisi-ngisi saking men. gobloke to, Mbak. Sampean ke guru masa kini Lah lho. guru termasuk pemerintah iki kena tipu lho karo Dek. Lah kok iso ngene kok Kok diangkat iso? PNS lho. Salahnya Kena salah. tipu apa? Iya kena tipu karena dia memalsukan IQ. IQ-nya ini kan di bawah rata-rata. Asem Mbak, kira aku goblok ngono. Sumpah aku petuk IQ-mu lho. Melaku yang berangkang. Sing IQ mbrangkange wis tak pacul ndase. Ki aku sing iso ndenge. Jan-jane. Nek aku ketak. Nang itu Emosi. Kowe kok emosi lho. Dadi pelawake ning kene nderek Pak Suni kudu sabar. Mergo adewe iki sik ngangsu kawruh, sik piwulangan ngono lho. Digembleng karo Masun Gondrong dalang kondang saka Tulungagung. Yo. Yo. Nyapa? Nek sampean kaya ngene wis kesabaranku entek yo. Nyandi sabarmu? Sabarku minggat. Nyapa? Asem ke aja gua elek. Wis dagelan kere. Rangkepanmu lho metu. Sik to, kathoke kok ungu to. Nek bojone to? Lho, lah iki biasa. Sampeyan ora ngerti nek iki nganggo bikini. Ora. Alah nek kowe nganggo bikini, kowe lho mlaku ibarat udo ora apa-apa. Udah ora apa-apa Samping wis ora ketok wong kowe mau kapling ngono tok kok. Lah wong lanang Ora sana surapopo. Lho, Diomongin sik to. ngono ora apa-apa senajan kowe mbok dilokne sak neker ya ora masalah lho. Nyapa to? Antene wujute ya sakmono. ya tunggal buta wali tenan wong iki. Alah nek potongane ngene iki wis gaweng. Lah wong piye? Ya pantesan. Lho, Pantes sampe gaweng kal sementing iso urip. Lah timbang gede bak. urip ngeren-ngeren tok iku. Tele. Engko disonggo. Ya Mbak ya. Mbok, Mlek cilik apa gede? ya gede. Ya gede bak ora kuat apa. Engko disonggo. Lho saiki nek Dicongkoki ya, dicongkoki ya. Disanggo pring. Lho, Iya lah apa? 7.500 kenceng dhewe. Oh. Ning ndi kuwi? Tukar tisu. Oh iya tisu Indomaret lho, apal kuwi. Bar to gringgingen kok ngene iki. Aku lali tak nggo lap gulu. Monggo Pak dilajengaken. Jawe. Dereng bar. Selanon Mangkupur. Repe. Dereng anu, dereng sampe. Niki dereng Ora apa-apa, engko dige penutup. Aku ra seneng lho mau mangku pura iki aku bikin sakit hati seorang perempuan itu. Lho ndak gitu. Itu lagu pitutur. Komen iso kok. lagu kuwi. Lho pripun to? Jalan-jalan. Anu suka. Pitutur apa? Pitutur Mbak kayaknya mangkupurel ning karaokean demak pupu sampai munggah nang semen. Mari ngene. Oh. Mangkupurel dudu penggawean luwe penting
sing mikir masa depanmu. Oh gitu ya. Mergo mangku pura ki ragate Ora oke. be, ora becik. Nah. Jadi lebih baik kamu Mangku mikir masa penggawean. depan. Ora Mbak Lucy ora Masa gelem depan. bangku biyen kan dadi purel. Hah? Iya gremone dhek. Jadi mucikari. Ya baca dong Pak. Apaan sih? Oh iya iya. Janjane kowe ning ngati. Malah nyupriyane. Atiku sujane. Kowe gandeng karo wanita liya. Ya, kadung tak ngenekne bae wis bar. Lah ya kok kaya enak. Sing sering-sering ya, Mas. Mbak, Garapannya iki mau ora aku anyar. nilak hot gitu. Nggih, nggih, nggih. Lali janjine. Nggih. Mas Komet itu penyanyi yang suka penggayatannya kuat. Pas Komet itu penyanyi serba bisu. Bisa. Serba bisa kok bisu. Oh, bisa. Niki mau kan enten sing Oh, iya, nyumet iya. lagu. Oh iya ya. Napa? Enten sing nyumet lagu. Oh nyumet Mati lagu. korek tapi nyumet. Napa lagune? Enten sing nyumet lagu mesra. Oh, enten sing mundut lagu mesra, Iya. romantis. Romantis. Tak umpane ora ditampa. Wis Lek ngono nyumet lagu kok diterusne. Oh iya. mbok nyumet Musik rokok. piye lho? Iya. Diumpane ora dicaplok. Oke. Kupinge rapat. Enggak pengen nyaplok. Siarno sih Mas Siarno. Oke, dadah. Ini dah. Ora usah, iki awakmu sing nyarno. Oh, niku bener sah? Oh, ndak sah. Oke, Oh. ngurangi anggaran. Lho. Kowe kok Lho kuping loro potong 250. Asik. Ketuane sapa ta iki? Lho, ketuane kula. Nah. Komet. Nggih. nggih. Sama anak buah. anak bulah. Bayaranmu piro? Itu 50, kadang-kadang 600. Kadang nek tebe nggih diparingi 850. Nek celak nggih 350. Kok murahme to, Le? Wong adoh. Kacake kok ado men to. Lho, harus no, Pak. Saka nilai 7 iki mek kur Nggih ngoten niku, Dok. Mangke nak melebihi saya, langsung saya pecat. Jadi aku golek gandengan liyane. Oke. Ya niki kan gadah manajemen ta, Pak? oh no. Manajemennya apa? Manajemen niki lho Pak, panu Pak. Iya, iya. Manajemen keparat kita iki. Bregeten aku. Ora manajemen kok. Coba Mas, Siarno Mas. Kula kali jenengan mawon nggih, Pak. Heeh. Kersane mboten ganggu niki lho nggih. Iya. Oke, untuk memenuhi permintaan dari semuanya yang sudah Salam hadir. sing apik sik koyo MC ngono no. Salam. Salam pramuka. Alah kok salam pramuka. Wong muslim iki piye? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini Nek mau ngomong di panggung seperti itu, intonasinya seperti itu, sing ngrungokne iki innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kusuk tes menikmati ya tes. innalillahi. Lek di lapangan besar, Ya. audene banyak. Kowe lek muni gremeng kaya ngono kowe ditinggal mulai. Sing bener. MC itu seperti dangdut yang wah membahana suaranya menggelegar. Baik saudaraku. Yo, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia, Jawa Timur. Ada siapa dia? Penyanyi yang sudah tidak muda lagi. Lah sampean kan wis tuwek. Wong kowe MC-ne ya wis tambah usur ngono lho. Kowe iki ngomong dua kata tertawa. Harus membawa auden itu bahagia. Paham? Bahagia. Bahagia. Ajur raimu ajur Kok kaya lemge ta? Ki biyen sinden kowe ora to sinden ki biyen bekas apa? Apa teh? Bekas tukang pukul. Gak pemadam. Pemadam. Kita sambut salah satu artis kodanya Jawa Timur Indonesia. Lah dikai guyu ngono lho ben-ben. Ada siapa dia? Tentunya artis yang sudah tidak asing buat Anda semuanya. Adapun siapa dia kita panggilkan artis dengan berat 120 kg dan juga mempunyai jangkauan 1,2 meter. Ada Lucy Brahman yang akan melawan Chris John. Malah kaya tinju lho kowe iki. Iki nek lek bawaan apik. Nek lagu kae lho, sing ditembane syuting kae lho. Mengapa dalam walah niku lagu apa kuncinya mana? Ya coba ya. Arjun. Ajun.
Mengapa dalam perjalanan cintaku Jangkrik dhewe. selalu ada yang merintangi pada diriku yang hina. Aku pengen rap Mang. Rap. Oke. Oke. Sekuat apapun Pepet ora apa-apa. tulang di punggungmu tak mampu untuk membuntutiku. Kerudungmu yang cantik bersulam permani tak mungkin bersatu dalam koperku. Ayo tarik tambangnya piye, Pak? Rasa nyanyi. Penyanyi Sampai- Seto, Sampai betul. li- Iki demenar lagu nih, terus. Pak. Lihat koreografinya Hindia itu bagus. Komet iso bareng karo budene ben. Karudung yang cantik. Tongkat panjang piye to? Ngawur ya, tongkat panjang kok ngono to. Nah, gerakan to, Pak? Dudu tongkat kuwi nek ndas tanpa utek. Lho. Piye to? Lah iya to. Jubah hitam ini, tongkat panjang ini menjadi teman sependeritaanku. Pergi gitu. Kerudungmu yang cantik bersulam permani tak mungkin bersatu dalam koperku. Bagus sih. Hai lelaki pengembara. Laki-laki buaya. Seta, namanya. Hei, pengentarang ini apa? Pripun maksud pripun? Hai lelaki. Iso coba ya, ayo. Iya. Hai lelaki pengembara. Ngasih, ayo. Hai lelaki. Hai. Bisa ngono ganda dah. Hai lelaki. Hai. Ayo. Hai. Ayo. Dah. Iya deh. Hai lelaki pengembara, biarkan ku ikut serta, mati pun aku rela, bagai Ramadan cinta, seia dan sekata. Boleh wong tuwek ra duwe isin angel ya. Nah, coba nang. Engko tadi background-e Mbak Lucy karo Ude Lucy, Dodok. Bude. Ono. Kula dodol Iki napa, lak Pak? dadekke lagu iki. Ono. Pak kula gene kegiatan apa Ini dah, kowe ngadeg karo nembang kuwi. Hai lelaki. Iya dah. Wah lagi aku mesti iki. Yes. Ayo. Ora ngoco kowe iki. Ora ngoco rumah samu serasi karo Nanda. Bukannya Kaya Mbah Buyute karo putune. Ya Bude. Raisin kowe. Bude. Aku bejo budhe karo Pak De sik serasi. Kowe iki lho Mbah Buyut karo putune. Mosok tuwek men Pak aku, Pak. Mbah Buyut iki wis Lah cakep. kamu kleru ditabuk sirahmu. Endah. Iki nek lagu ngene iki seneng banget. Nggih. Ngono. Siap. Oke, siap. Saya tidak tahu situasi dan kondisi ini, jadi saya mohon maaf, Pak. Oh. Saya akan Oh ya, mulai aja lagi. mohon maaf. Dadi wong salah kudu dihukum, dadi kudu dipotong Nah, 1 juta. wong salah ora gelem nyokot kabel kesetrum boko. Asik. Ya TikTok neh. Masa salah ngoten mawon pun dipotong sak Oh yuta to. iya no, aja peraturane ngono kuwi kok. Mongko bayaran 750 potong sak yuta. Jek. Ya dadi ki min. Min. Sesuk tanggapan sesuk kowe kudu nyaur ngono lho. Nggih, nuwun Pak Sun. Iya. Jenengan memang bijaksana. Manajemen. Tapi lek dadi sampean aku yo gak gelem kalah to. Pripun?
Komet yo iso nyanyi tujukan kebolehanmu. Nah. Wah. Oke, Pak. Apa bisa Tunjukkan. apa? Wah, Betul, Vokal no? saya juga bisa. Coba contohnya nyanyi apa? Apa nyanyi apa? Nyanyi sempurna. Sih. Gue mboten sempurna niki. Ya apa cah sampe nyanyi kok isine kok toh nyawa. Kowe dibaca ndase. Bacon dhewe. Coba. Dang Balio, Sri kuwi to lagumu. Mboten senes niku. Ya apa? Iya. Mangkupura. oh nah kubur. Sing jelas mboten niku lah ya to ya. Ayo buktene ta nang kono ta. Maksud niki lho kok sing dipikir kok padha kali pikiran kula jenengan niku. Mangkupura lah. Yen aku kangen. Oh iya iya iya. Bocah ki iso to. Kang Doli. Kang Doli gundulmu. Kangen karo sliramu. Suaranya ya api ya, Mbak. Nggih lumayan. Cuma sayangnya Tapi itu untuk cuma anu apa kuwi menengah ke bawah. iya, untuk visual panggung itu kurang bagus karena Kurang bagus. dia tidak mensyukuri bahwa dia punya mata. Mulane nak nyanyi ki Merem, merem merem, wae merem. ngono gitu. Vibranya kurang vibranya. Cak sawang-sawang. Kok cok sawang-sawang piye to? Ja, Tak. Tak kok cok. Cak sawang-sawang. Tak sawang-sawang. Bojomu ning jam anu baju. ilate tau dipalu, Mbak dadi. Ilat kula ngepang kados ula. Oh iya iya, sak sirmu sak Iya, sirmu. coba. sak sirmu. Tak sawang-sawang. Melek. Bojomu ning dompetku. Sing ngiri bingung. Iya, cangkemmu ra padha karo Yen aku kok cengenge santenan gitu. Bener bener bener. Lah kuwi jenenge nyanyi awakmu meragukan. Dianggap aku rasa nyanyi. Nah, nak Ya terima nada dadane sak ya kono kaya ya apa? apa? Suarane dudone Mbak monggo ya. Bener lho, nadamu ki bener ngono, sampai cuma cangkemmu kok jedor dhewe ngono lho. Cangkemmu dhewe. Anu lambemu ngono lho. Lah ngono lho wong Komet lho sing disiki. Lah cangkem-cangkem. Nak nyanyi kuwi versimu rak ya. Aku lagi nadane tok awakmu sing nembak mesti nembak tanan to. Iya. Nembak tanan ki nyengek. Nyengek iki Sengau. Sengau. aku. Ngono cocok nek nadane. Nadane sepira Mas? Yen Nah. aku kangen. Kangen kakak kendeng. Weh marai nyanyi apa marai stres to jane iki. Biarlah dia menjadi dirinya sendiri. Lagi kok nyin. Ya, dadane ya iki lagune monggo. Nggih, sampun klapalke kok. Monggo. Asik asik. Yo. Inu Manggala. Ada Madiun Ngawi Sony Jos. Asik. Ada cantik Indonesia. Ada cantik. Kidung Manggala. Kidong mang. Mung bisu ra iso nembang. Waduh, bisu ket wae omong lho Pak kok bisu pripun to? Kula nembang. Tinggal tak gabung ya, Nggih. Mbak Lucy, Lucy. Mbak Nanda. Nyenan enggak? Nggih. Oke, ya ya. Mulai Mbak, dereng keringeten Tak jenengan. gabung iki Mat enom lho to. Nanda karo Niken Selindri Niken. karo Genduk Dia. Ya, nah niki lho. Ayo sepotele. Yuk. Anu jaranan. Nah niki lho. Nono nene nono. Tasik kenyo. Hei. Spot liyane, spot liyane. Nangis sak jroning kuwi lho Mas. Wis ngomong Demen kuwi yo. Pripun Mas? Demen kuwi yo. Demen banget. Ya. Kendangane Mas Meri niku lho sing candu iki. Sik. Sak wonge. Sik. Asik. Nah, iki tak gayahno. Ki mau ana bundutan gumantung ing rasa lho. Iki ana sing mundhut ngono. Karo mubeng. Sindene mubeng ya. Gumantung ing rasa karo mudeng. Ya. Gumyantong rasa welas iki sampe kapan sumpah sun enteni Ayo diayati ya. upama
piye dadi jodoh mati kumyanto rasa malas Nyapa kowe guyu, ora tak guyu. sampai kapan sumpah sun anteni Ya. Ya. Nek mu joget kaya mentok lho kowe. Ora penak lah kowe ning ngarepmu kok. Balik neh, aturno. Oh. Niki ning ngarep, ben kowe nek rokno ku lha. Mantuk. Kaya kok sok bekungkung. Awake degek ning bangku. Paham? Lah ngono to. Yo. Kuman. Yo kan. kumyantong rasa welas iki sampai kapan sumpah sun anteni umpama sing jodoh saiki muga piye dadi jodoh pati kayak nih Ngene iki momong ngentut tak ada plastik. ya gak iki aku arepe kebelet ta iki wesan Ayo, ya telu ya. Ndah. Nembang cah telu nek penemu lagune apa? Kowe tak kesucian hati apa? kesucian hati Sing enek gamelane lho iki. nggih Apa? Masa lagu judulnya disunati? Wisa tresno mo Apa? Wisa tresno Iya wes. seragenan nggih mo Ya, tenang. alah kayak iki lara mau manut iki tenan Bisa tresna tak lukune palimirmo. Ya, bangga. Semerepe Surya Maya Seri Medang kata Saya berhati-hatiku Rasa kalah Babat rasa hilang
bacot ki gara-gara ya, Nok.